Pemadaming jagat ing bumi kecamatan Blok Ponorogo kanthi gumregaing para sinawan seni reok Ponorogo ora bakal ilang katindes rejaning jaman, ora bakal luntur kaubek ombak ing kahanan. Reok bisa dadi tontonan lan tuntunan kang bisa nyawijaking para umat, para makhluk ing alam dunya. Aja gampang ngupus laku rasa kurang. Ilingo sak jroning peteng mesti ana sing padhang. Kanthi roh kang wujud sejati. Sang guru sejati yang sepuh Jayagirana kang wis manggon tumapak ing alam gelanggengan. Angreksa seni budaya kang luhur, seni budaya kang atiluhur Reok Ponorogo. Obak usi ing jagat, guncang bumi ing jagat, ora bakal gawe luntur digrek kanggo seniman Kecamatan Blok Ponorogo. Rasa sejati, sejatine rasa kang tumulung ana kiblat Allah luhuripun Muhammad Rasulipun. Kanthi bubut pepuntoning tekad linambaran sura ingkang suh kaprasta ing Darmasudi. Kanthi jumenceking seni reok Kurawa minangka teges kuating rasa ngempet babagan Hawa Sanga bisa gawe horeg bumi Ponorogo rahayu reok Ponorogo. Oh,
Sokos.